Ayo cukup di Bang Suli. Aduh. Sing penting alon-alon di ayo timang suli ya. Aduh ya. Terakhir ya maksudnya. Ayo cedot tuh ya. Mengira iki sing pamungkasan coba timang suli ya iki selak bengi kasane oh ngono ayo ya mong jangkut mudang Yowanara ya ya ayo coba kaya waspadakno sing sisih wetan kaya ana cahya warna putih kang aran Bang Melati coba petikno oh iya ayo Oh,
Penak mati nih.